Ayo ayo ayo. Gagarane wong agremi. Iya, kelas berapa, Bu? Kelas 6 SD badhe teng SMP. Oh, badhe teng SMP. Oh iya, nek nembangno lambe. Ciklikane Sri Wahyuni mesti. Sugeng dalu Mas Dalan. Alah sugeng dalu, Nduk. Kepareng dipun maringi asma sinten Wahyu? Sekar Kirana. Loh, ki sing gawe to? Nggih, Oh, alah. Pokoke tau uruh potongane ngono lho. Udah dipotong-potong deh. Ini berarti dari mana tadi sampean? Kok dari mana? Maksudnya rumahmu itu loh? Rumahnya Desa Kalipang, Kecamatan Grogol, Kabupaten Kediri. Oh, Kediri punya. Iya. Oh ya. Saiki sampean tak dhisikne mergo cah cilik nek rada bengi sithik ngantuk. Ya, ngantuk. Panggilannya siapa tuh, Bu, tadi? Sekar. Sekar artinya? Bunga. Weh, Sekar. Tadi di sini diantar siapa, Bu? Kalih bapak, kalih mama, kalih mbak, kalih mas. Weh, bapak dan mama. Yeah. Mama kerja apa toh, Nduk? Sadean. Sadean apa? Sambal tumpang. Weh, mama bakul tumpang. Iya, mama mau beli tumpang dulu ya. Iya, arep nembang apa, Bu? Wis bebas wae. Dadi hati. Oh, dadi hati pelok barang. Iya. Nganggo bawa mboten? Nggih. Oh iya, damel. Yo ngalah jarike kemlotroken. Apa? Nah iya. Ngono ya awakmu piye wis nganggo kutang to, Nduk? Dereng ya? Dereng. Yo, sok wis gedhe ya, Nok. Nggih. 36A. Yo. Ya. Ngene sapa ya? Siapa ya? Yo. Ayo ayo ayo. Gagarane wong agremi. Iya, kelas berapa, Bu? Kelas 6 SD badhe teng SMP. Oh, badhe teng SMP. Oh iya, nek nembangno lambene karo obah. Wah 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 wah. Ini ora apa-apa, apik. Terus Among ati pawi tane. cita-citamu sok dadi apa, Bu? Sinden terkenal. Amin, sing terkenal. Kowe SD to, arep nang SMP. SMP, SMA kuwi aja pacaran sik ya. Nggih. Wis contonen ora usah nyontoh sapa-sapa, nyontoh Mas Akbar. Nggih. Ya. Heeh. Lho mbiyen iki aku ora jane ora karepno SMP, SMA apa neh SMA. SMA iki aku wis gak pengin jane ora duwe niatan pacaran. Malah aku malah karo wong wedok lho sing muwekso aku. Aku ditetepne tembok diwambungi karo wedok. Sing wedok lho sing ngambungi aku, Nduk. Kuwi SMA. Aja ditiru ya, Bu. Tiru yang baik-baik aja. Nek enek. Yo. Yo. Lupa pisan kena piye
kalem-kalem. Yo. Terus Yen angel langkung. nah dipasne. Ayo dirungokne sinen-sinen iki. Nah, wes. Kenati numbes arto Asmamu sapa wau? Sekar. Sampeyan lupa terus toh. Mase wis rada tuwa no. Pelupa Sekar Kinanti. Sapa? Sekar Kirana. Oh iya, Sekar Kirana. Sekar Kirana. Wis nek dadi sinden dilih jenenge tak kei jeneng. Nah. Gelem ora? Nggih, Buron. Kowe anu gawe jeneng tak kei Sekar Gondo Senuk ngono ya. Wis ana sing duwe nduk jare. Ayo, sik dirungokne gendere, dimate. Yo, lagek buka celuk. Yo. Ya, ambekan. Tarik nafas sih. Nah, tahan 3 jam. Mudar. Kok tahan 3 jam? Ya. Sekali lagi. Jaipong tipis-tipis. Karo ben joget Dik Sekar. Oke. Joget wong ayu. Alah.
tak sangoni gelem ora, Nduk? Gelem. Nah. Purun. Ya. Dintekke sik tapi ya. Oke. Ya, mangga. Rina wangi dadi ati. Makasih. Tak sangoni ya, Nduk. Nggih. Iki tak sangoni dari Mas Akbar. Tapi aja mbok kene mbokmu ya, Nduk ya. Nggih. Tabung. Heeh. Ngene iki duwite nek wis mlumpuk, mbok celeng ngene iki terus sesuk rencana arep mbok tukokne apa, Nduk? Tumbas alat sekolah. Wah. Lugu ya sekolah mesti nggo alat sekolah. Lah iya. Iki Nduk. Nyuwun sewu, Matur suwun. ditabung tenan ya, ditabung tenan. Nah, iki. Aja mbok kene mbokmu ya. Aja mbok kene mbokmu. Iki lha. Ndang toh. Tapi sok kudu nek wis wayah sekolah ya sekolah. Kudu iso membedakan waktu di mana sekolah, di mana nyinden, oke? Iya. Heeh, nyanduk. Tapi kudu pinter tenan sekolahe. Mata pelajarane mana sekolah kudu ranking. Ya, heeh. Wes ora. Matur suwun. Ya duduk. Oh salim. Ya. Gak njaluk foto kaya Yopika wae. Ayo. Oh apa? Pakai Pamit. Pamit di mana? Sekalian mau pamit. Oh, besok ada acara. Iya. Oh iya. Ya wes. Mana ayah mana? Nggih kula benjing derek Drep. nggih. Apa? Derek panjenengan teng Brebek. Iya, ora apa-apa. Boten Besok napa-napa nggih? ora apa-apa. Besok nderek. Derek. Heeh. Kamu kok sesuk turu ya aku. Oh bengine. Lah ya kudu cetha lah yo. Ya wes pamit pisan. Yo salim ngene no. Salim. Kowe mau salim? Heeh, salim. Aku samar nek salim Sri wis lebokne Sri.